Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, bocah-bocah kepriye kabare? Muga-muga bocah-bocah kabeh lan keluarga tansah sehat lan pinaringan rahmat dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Bocah-bocah, sak durunge sinau, nembang dhisik yuk. Yen isuk sugeng enjing, yen awan sugeng siang, yen sore sugeng sonten, yen bengi sugeng dalu, diparingi matur nuwun, ditimbali matur dalem, yen lewat derek langkung, yen lepat nyuwun pangapunten. Bocah-bocah, Bu Guru seneng banget karo lagu mau. Aparga lagu utawa tembang mau sesuai karo agama kita. Kaya dene sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, malayarham layurham, ora bakal ditresnani uang sing ora tresno marang lian. Tresno kuwi awujud kepriye? Salah sawijining awujud silaturahmi, uluk salam lan liya-liyane. Silaturahmi ing mangsa pandemi kaya ngene iki bisa dilakokake nganggo piranti sing jenenge gadget. Gadget kuwi duweni fungsi sing maneka warna. Iso kanggo telepon, iso kanggo ngirim layang, iso kanggo dolanan, iso nganggo moto cekrek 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 cekrek. Iso kanggo diedit fotone, dirubah fotone ben sansaya apik. Iso uga kanggo ngerekam video, ngerubah video, kanggo golek informasi sing maneka warna lan liya-liyane. Nanging gadget kuwi uga duwe dampak negatif. Apa dampak negatifnya gadget? Yo iku bisa marai mripate loro amarga kena radiasi. Uga bisa marai males sinau yen bendino ming dolanan gadget wae, dolanan game. Mula bocah-bocah kudu wicaksana nggunakake gadget kanggo keperluan sing apik-apik wae. Bisa nggih? Bisa yo, saged to. Nah, saiki coba bocah-bocah waca wacan sing Bu Guru lampirake. Banjur garapan pitakon-pitakone. Bocah-bocah bisa diskusi karo wong tuwa lan Mbak Yu utawa kakange. Yen uwis dikirimake marang Bu Guru nggih. Cukup semene dhisik ya bocah-bocah. Insya Allah ketemu maneh ing wulangan liyane. Yen ana kurang lan luwihe, Bu Guru nyuwun pangapura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.